maneh karo kula Lintang anu sasi acara favorit panjenengan. Dina iki kita bakal ngulas macem-macem panganan bestseller sing akeh disenengi wong-wong. Penasaran panganan apa wae sing paling laris? Ayo kita simak liputannya karo Maulida Istiqomah. Matur nuwun Lintang, saiki aku ana ing salah sawijining pusat kuliner sing rame tenan. Ing kene ana macam-macam panganan sing jadi favorit para pelanggan. Tim kita wis nyatet sementara panganan bestseller sing paling sering dipesan. Ayo dipirsani siji-siji. Monggo sampean dulu pesen apa? Panganan pertama sing mlebu daftar bestseller yaitu ramen Hattatsu saka Kopi Madang. Ramen iki nyawiji kali ayam asin sing empuk lan gurih. Ramen Hattatsu iki sajian sing nikmat lan menyenangake. Kuah ramene sing gurih lan pokok. Dicampur karo mie sing kenyal lan topping katsu sing crispy ing jero. Nanging tetep empuk lan juicy ing jero, rasane lan sedikit pedes gawe tambah seger, cocok kanggo pencipta ramen sing seneng sensasi crispy saka katsu. Pokoknya rekomendasi banget. Panganan bestseller nomor 2 yaitu chicken stick kali Kopi Madang. Dilengkapi saus barbecue, rasanya legih, gurih, dan rada smoky. Gawe panganan iki jadi favorit pecinta rasa legih dan gurih. Chicken stick ini camilan renyah lan gurih, cocok kanggo nyamil nalika santai. Rasanya gurih karo aroma ayam sing khas gawe pingin terus nyoba maneh. Teksturnya crispy, jabat, lan empuk ing jero. Dadake rasa tambah nikmat, cocok bikin camilan utawa kopi, pokoknya mantap. I could walk you by an hotel without a thought. You'd be mine, would you mind if I took your hand tonight? Orang mau panganan minuman uga dua daftar bestseller dewe. Salah sijine yaitu es puut melon kemangi saka Kopi Madang. Es puut melon kemangi dua rasa manis saka sirup, ganti rasa segar saka jeruk nipis. Kemangi nambah tekstur sing unik, rada kenyal, dene es batu gawe luwih adem lan gurih seger, cocok kanggo ngombe ing cuaca panas kanggo ngilangi rasa ngelak. Uang kemangi dalamnya tenang terbuat rasa manis sekat melon asam seger jeruk nipis kan aroma khas kenangi gawe minuman iki unik lan enggak selera ditambah es batu sing resep minuman iki cocok banget kanggo kuliner cuaca panas nanti segar lagi ngomongnya kemangi gawe pengalaman ngomongnya dari lebih istimewa pokoknya wajib dicoba. Matur nuwun Maulida kanggo liputannya. Wah, kebe panganan katon guayani. Permisa, aja lali nyoba panganan-panganan bestseller iki ing kafe favorit panjenengan. Tetep melu program kuliner kita kanggo rekomendasi panganan menarik